Apa sing mbok lakoni? Nek awakmu ono masalah, cilto ae ndek aku. Aku sing nglakoni ritual gawe ngusil boyo lanang. Dek mesti nglarani atiku bendino. Delok nae kabeh. I want to be a fuckboy. I want to be. Tak pikir iki sok gawe ngusil lanangan iku. Haha. Sing kudu mbok ero, boyo lanang iku teko softboy sing dilarani terus. Hah? Dek iku mlebu golongan boyo sing urip ning darat. Lek kaya ngono, apa sifate kaya setan? Soale dhek iku dikongkon gawe nguji sapira kuwate wedok. Dadi awakmu kudu semangat, buktikno awakmu iso bahagia tanpa dhek. Terus saiki apa sing iso tak lakoni selain nulis cerita ing catetanku? Hah? Aku lho. Hah? Aku tak dadi boyo wedok. I want to be a fuckboy.